Sing cilik apa sing gede, Mas? Wo, sing cilik Sing cilik Nah, nggone sempit. Ya gone sempit, Heeh. sing cilik iki nek sing gede ya sing iki. Oke. Nek jalurmu sing cilik tak kei sing iki, Mas. Beh. Nah, iki dapur kitchen set ngono kae lho, Mas. Heeh. Iki sing mini, gak dadak ngecor karek gawe, tak spilne spesifikasine, Mas. Kene iki ning wastafel e. Mm-mm. Gitu. Kingko tak bonus ikran karo selang pembuangan. Wah, komplit ya. Komplit kingke piring-piring basah ning kene. Piring-piring garingnya ning isor. Wah, aman dari debu iki. Kene iki nggon perabot ya kenek ya to. Komplit. Kene iki nggon kompor 2 tungku. Heeh. Heeh. Terus dhuwur iki gak ada apa iki? Iki nggak ada lawo, botok-botok Oke. ulo, botok-botok gere ya kenek. Dan Iki bahannya aluminium kaca, Mas. Gak usah Jos, jis. kuatir nek arep ninja, Mas. Tak kei rudo iki lho. lho iso glindeng to ki? Iso glinding. Masalah. Iki regane ya murah. Piro iki? 2.200.000 wis meroy beres. 2.200.000 teko omah pisan. Aku omah Jawa Mm-mm. Timur, Jawa Tengah, Madura, Jogja tak kekne gratis ongkir. Oke, beh jan josis. Piye nek cara pesene? Cara pesene piye? Biasane iki lho, Mas. Piye? Iso bio profil wis ening link pemesanane langsung mbok tutul ngono. Wah, genah ya berarti. Nah. Oke, ini global lho. 2.200.000 oleh full set dapur.